ature Kakang Jrowahi napa nek si Aguna sing dusta kanggo ira ya Ganes Wali. Boten leres Rama. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Nggih. Ingkang dusta Kakang Ganes Wali punika sanes tiyang menika. Inggih Rama. Nek tenan Kula niku sampun Kula sampun kaliyan Kang Mas Sulika menika sampun abengaken kaliyan bulan menika sanes. nek sampeyan kekalih wau nggih ngendikake menawi ing dusta Ganes Wali menika Aguna. Iki mboten kula wau matur maling Aguna. Sanes Aguna. sanes Aguna. bener dudu iki. Sanes Rama. Piye Jrowahi? Dokter ki lho lakonmu ya. Aja ndamlo. Nggih. Nek pancen kekarepanmu kok terus ki. Kowe gawe ringking Kediri, kepara kowe kepengin dadi lakon ing Kediri. Entah. Sudah banget. Entah tresnaku marang kowe. Mergo kowe laku-lakune gedhe kuwi. Kanjeng Rama. Ora cara kula pacet kemawon kalebane. Jrowahi. Nggih. Kaya-kaya wis ana ngapura kanggo kowe. Kowe iki jejere sesepuh Parangkara. Mestine kowe iki ditulak kawandamu, dicontoh. Tapi anda nek kowe tumindak budi pakatimu kaya ngono wae. Kapok ora kowe. Ora ana. Iya. Nggih. Tak Saya sepet aku nyawak gelap. Sumingkir saka Kediri yo ya. ngaten kersane kote. Nyuwun pamit. Berpangapunten Kanjeng Rama. Piye Surya Malam Surya Kopi? Samunipun Kedara Patih dipun kundur anak sing kongkang to mriku panjenengan. Kanjeng mangke kados pundi? Kapan perkara marang kowe ing Kediri kapan? Aku lho. Nggih. Narapraja perjulit sambi. Kang mundur ning ngersatu. Menawa buka dusta yogaku Ganes Wali. Ora kira babat pisan aku. Rupamu bagus. Nek ora tulus. Tata lair kowe deku-deku surita. Batin kowe wani ning ngersane ratu. Iya. Boten dalem sewu sampurasun. Kula menika dipun didik, dipun ulang-ulang kalian bapa kula nggih tiyang sepuh kula menika Kohantara. Iya. Boten dipun keparengaken tumindak ingkang Allah. Pramila saking menika kula saking Gunung Lawu tumuju wonten ing Kediri menika estu badhe surita wonten rasa panjenengan. Ing aturmu kula tau gemi Boten namung jiwa lan roh kula badhe pasrahaken dhateng panjenengan. Laras Rama. Nggih. Aguna menika sanes ingkang dusta Kakang Ganes Wali piyambakipun badhe sowan wonten kersa dalem Rama. Nah, Ono. Injih Rama. senajan to Wijenyo Sewu lare gunung. Terus sampun sak trep menawi kirang Subasika, Ya. kirang Buka Hukum. Suryaka lan sira Surya. Sanes pundi? Terus ngerti. Nek sak temene Kraton Kediri ulah kena kula kaliyan. Nek ana aku dijejere pengayoman, kaya sapa wae tak pengayoman ora dido mesti aku. Nek aku ora nampa sekitane aku. Ebo keplaing kawula sing ora seneng anggone ngirke terus dari pemberian tani. Sedaya wau sumbangan dumateng Kanjeng Rama. Aku lho. Dalem Sak temene aku abet anggone iso nampa marang kowe. Jar penggal pakai jitu.
katemben yogaku Daneswari didusta dulatno. Aku bisa nampa switanku. Ning ngono seranane padha terus tulis aku. Terus pundi menapa saranipun? Nek pancen kowe pinter upadi maling akmaling sing dusta yogaku, para yogaku Daneswari kok gawa bahaya ning Kediri. Switanku tak tampa, kowe tak jauhke marang yogaku si Daneswari. Kepala kowe tak wisuda minangka lurah kang gawe Kediri. Satu kepala. Menawi atau panjenengan kados mekaten. Awratipun kados menapa? Kula estu lair batat badhe ngabdi badhe suwita wonten panjenengan menapa dawuh panjenengan sendika dawuh para menawa ning kosong iki. Nek kowe bahaya ning Kediri ora nganti yo gak Daneswari. Aja ngimpi pasukan tak tompo. Kepara Indropati kang esuk tetepke parang sira satu ora. Nuwun pangestu panjenengan. Putri Daneswari badhe kula menawa wonten panjenengan Sing akan dikalo sendika. Surya kok Menteri Surya. Kowe aja nekat siap lho. Alat-alat. Nek nganti aku nang kali gawe. Solo bagus. Sakut. Sengatan sebentar. Ini Bapak. Pancen ning papan kene iki aku. Aku karo Praton apa meneh marang Pratisah. Yo ning tekangan ya iso ado. Nanti belum mulai sapise. Kepengin dadi bojoku. Yang ngene iki yo sahur jongkol-jongkol. Wong loro rebutan sawu. Dadi kaya ngono kuwi kok. Jarene tresna lair batin ora bakal ngabeni wanita liyane Daneswari. Urung-urung wis marani ati, urung-urung wis ngewak-ewake, urung-urung wis kakang landing-landingke. Kok kakang landing kirangsake karo aku to? Sampe piye to lah mampu iki wae-wae kakek. Kakang landing ora iso turu. Adat sabene aku kena turu. Sopo to? Dari Swayo kok koyo ngono kuwi to. Ketok. Yo ora kebetan kaya ngono. Aku ki wis ngono kakang ngerti ratus. Ora gandengan ke sepur ngono. Kok setok. Kok udah piye to? Upama kebacot isih padha mutuhe ora sida ya ora apa-apa. Tenane nek ora kebacot ora bae kabeh. Aku ora karo lampe ya ora apa-apa. Golek liyane ya ora. Pokok iki ora mesake tenan to, aku nanti terang-terang dino ratus lho nek ra tok bisa aku ra yo ratus to. Yo aku nggon tulung ora yo golek gawe ya. Kono-kono didusi kono. Daneswari. Ora banget. Kok setok. Ora jajaru tampa to. Kene tak kandhani. Sapa wae sing ora
Sekarang ditanding-tandingi karo sing semuluhi. Ya pancen nyawang raminten timplak-timplak